Lengge. Nah zaman semono kok wali-wali ngeten kok kufar kafir kufar kafir. Ha iki pecok karo wong Jawa pisan. Mula untung sing teko niku wali. Coba nek sing teko Khalid basa lama bubar pisan. Mugi wali-waline Gusti Allah sing teko ngadepi wong Jawa sing ora ndi wedi. Wali niku kan wong ora ndi wedi blas. Wong wali niku ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Ora wedi wali niku ngadepi kirik ora wedi. Lha saiki sampean bayangno zaman wali teko mrene wong Jawa isih udo. Nolerene ndelok mindul-mindul. Nolerene sik mindul-mindul. Wong urung klambenan. Wong-wong Hindu niku lawas niku sing apik sing ora klamben. Klambenan kene tok menisor dhuwur bebas merdeka kok. Insyaallah, insyaallah haram ya dipicok lambemu. Lamun ora dipicok disawat susur sampean. Ngono-ngono lho. Panganane isih panganan celeng isih napa. Lho ngoten niku. Lho terus nek biyen kok kol, wali blas ra wedi ngadepi ngono ya tatak. Soale napa? Wali niku atine niku ora ana liya saliyane Gusti. Aku wis ora ana. Wong sekolahe wali niku suwe soale. Ibarat download program niku suwe. Lho saiki si Abdul Qadir lho download program fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra niku selawe tahun coba. Meng download program fa inna ma'al usri yusra niku. Niku selawe tahun fa inna. Selawe tahun. Lho programe kan dadi. Mula si Abdul Qadir iso diakses. Sampai nek ora duwe wifi iso ngakses rono. Wong duwe wifi ngene. Niku. Lho soal wali niku nek nek gawe program Sunan Derajat iki lho dilungguhno ning tengah hutan Alas Roban sampai 3 tahun. Akhirnya hafal Quran. Sunan Geseng ya Hayyu ya Qayyum lungguhe 3 tahun. Lho niku lho wali napa kok ora duwe wedi soalé sekolahé wali niku innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu fala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Istiqomahé niku sing suwe. Lah nek wis tsumma istaqamu tatanazzalu 'alaihimul mala ikat medun malaikat duwe bola malaikat wali niku. Mula wali iso konsultasi langsung karo malaikat. Malaikat penjaga udan ngono takoni Kang Li udan pirang dina meneh? Seminggu meneh, Kang, seminggu meneh nantur ya. Udan tenan aku bar konsultasi ning kono kok. Ngono wong kok luwo apa ora nandur apa-apa gagal, panen gagal. Ya kalek takon malaikat rezeki, Kang. Ngopo sih wong iku kok gagal terus? Ha iku soalnya duwe kucing gak tau dipakani. Kowe nek pengen sukses uripmu kucingmu mangan ana ngono. Oh. Lho ku wali ku konsultasine langsung karo sing sing apa sing nyekel urip lho. Lah mulo wali-wali niku medeni wong. Apa meneh wali-wali sing teko mriki ngedepi wong Hindu. Iku wali kelas 1. Wali namine wali Malmatiyah atau Maula Matiyah. Niku wali sing ora butuh simbol donya wisan. Keapikane niku diilangi ketok teko donya. Niku sing ngedekno naminipun Syekh Hamdun bin Ahmad bin Ammarah. Niku nek apik ora ketok ning donyane. Senengane turu masjid tapi ora sembayang. Sampai engko dilokno wong sak desa, iki wong kurang ajar turu masjid kok ora sembayang. Padahal dhek asline sembayang. Meng kuat orang lakoni apik tapi dituduh elek karo wong sak kampung. Sampean kuat. Dilokno ora sembayang sesuk langsung teko Allahu Akbar. Bila perlu sing liyane wis rukuk dhek isek ngadeg ngono. Liyane wis ngadeg dhek isek sujud dhewe. Wong Malmatiyah niku dilang. Kok konangan sembayang sesuk bawa botol larak, cek dikira pemabuk. Supaya elek iki apik iki ora ketok menungso. Ben atine ora ana sifat riyane wong Malmatiyah. Hadeh. Wali-wali Malmatiyah ini medeni wong duwe ilmu namine maul hayat air kehidupan ngerti kapan li mati ku roh kadang wis mati pindah nggon urip meneh ngono wong Malmatiyah nek mati niku kuburane liange loro liang pertama paling ngisor iku liang menungso batange dhewe liang dhuwur niku batang celeng ngono wong Malmatiyah ra kuat nek awak dhewe nglakoni toreko sing ngriku bangka-bangka dhewe ndek bojo kok tambah seneng pegatan. Mangan kok rumangsa enak, leren lali Gusti Allah. Mula wong kaya ngoten niku ora wani ngising. Soale wong nek ngising mesti lali Gusti Allah.
eling enak ini sih ngono niku lali pangeran. Lha mula wong Walmatian niku duwe ilmu mindah nguyuh mindah ngising, dadi wong ngono wong lewat taeke dipindah ana sing kono sing kebelet ngising dheke ora saking wedine per detik lali karo Gusti Allah. Nek sembahyang akhir waktu saking kuatir engko nang jangan-jangan bar sembahyang malah wis lali Gusti Allah. Tapi ini akhir usul fardhu duri Allahu Akbar sak rakaat deng asar. Oh, iki wong Walmatian. Soalnya akhirnya apa? Sampai waktu antara zuhur sampai asar tetap eling karo Gusti Allah. Soalnya eling rung salat wong Walmatian. Mula kathah kiai-kiai sepuh niku mundur mbayange. Nah, wali kedua niku gentek thariqahe niku thariqah akmaliyah. Thariqah akmaliyah niku sing ngedegaken namanipun Ibnu Arabi nulis kitab napa kitab Fususul Hikam kali Futuhatul Makkiyah. Niku thariqahe nyang-nyangan. Hadis Sunan dadi saritin niku kongkon maca syahadat, aitin syahadat. Mboten. Syahadatin mboten. Liyane asyhadu an la ilaha mboten. Saiki saritin syahadatin mboten. 7 tahun niku lagi gelem syahadat. Ayo den syahadat. Tapi melayu menek klopo. Kok dhuwur klopo? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Awake ditibakno ngono. Ceprak ndase dhisik ning ngisor. Saridin bunuh diri. Kongkon maca syahadat malah bunuh diri. Ternyata napa Saridin tangi tengel-tengel ngene. Lho, Din, kok urip meneh? Ono aja ngawur ta wong kongkon syahadat kok menek klopo? Lah kula niku syahadat niku ya kudu tak buktekaken jeneng Sunan. Gusti Allah iki sekti ana tenan apa ora? Nek wis ngeten iki kula percaya tenan karo Gusti Allah, wong kula buktine ya ora mati kok. Nek sampean wani buktekno ngono, ora wani. Niku namine akmaliyah. Wis ngerti hutan niku kobong wiritan ya hayu ya qayyum. Begitu genine teko niki karek nyang-nyangan kuat ndi yakine awak dhewe geni ngobong wong utawa ya hayu ya qayyum niku jumenenge wong sebab lantaran Gusti Allah. Lah niki kira-kira kok kuat ya hayu ya qayyum manjing geni liwat. Tapi nek kok kira gekek kobong nang mlayu niku. Iku akmaliyah latihane kok. Mula wong Jawa niku sing kathah niku akmaliyah. Senajan wis ora ngerti ilmu, wis ora ngerti tariko iki ning lakone akmaliyah karo malma. Iya, wong Jawa niku malmatiyah. Simbule rada rapat diketokke. Mula santri ngono simbule kethune ya mengireng ngene iki sarungan. Gitu kabeh ngene-ngene iki tok ora te ubul-ubul ora te ngene-ngene kok. Wong Jawa ya wis ngene iki. Santri Lirboyo niku ketunan putih mboten oleh. Soale kok ndak lali pangkat rumangsa kiai padahal isih santri. Nah sing model anyar iki rung diulang ngaji wis diubel-ubeli gedhe. Akhirnya begitu wayahe diulang ngaji ra iso mlebu wong wis kerapetan bebel. Sing akhirnya konslet-konslet iki lho ya akhir-akhir iki lah niku ta wae nggih. Lho akmaliyah niku nyang-nyangan. Ngenyang tapi apa dinyang? Sampeyan sakniki tesih saged nglakoni akmaliyah. Pun ndamel omah-omahan yang sanding ril sepur nih. Nang moco la haula wala quwata la haula wala quwata la haula sampai 3 tahun engko nek wis la haula iki rumangsa wis manjing nggih lah ana sepur liwat nang ngadeg ning tengah-tengah ril la haula wala quwata illa nek sampean yakin manjing tenan sepur mesti mandeg mbubane kempes mbuh sopire kudu ngoyo gitu mesti mandeg. Tapi nek kira-kira gege ketabrak gege nang mlayu kok akmaliyah niku membuktian ngoten niku. Mula wong Jawa niku ana ilmu kesaktian niku akmaliyah. Misalnya terus apa maca apa waja'alna min baini aydim shadda wa min khalfim shadda fa ushayna fa la yusir dilalawak dhewe diuber polisi. Mbuh maling mbuh apa. Wiritane niku polisine liwat ning kene. Waja'alna min baini aydim shadda wa min khalfim shadda. Nek yakin tenan mesti ra weruh kok polisi niku. Tapi nek gekero nang mlayu wae. Ha niku. Gen pedang niku lak mestine nyuwek daging niku lak hukum alam to nggih. Tapi wong diulang, diulang la haula wala quwata illa billah. La haula wala. Begitu ana pedang teko, ya ora mempan, ya ting ngono. Lah nek gekek suwek, ya suwek tenan. Ha kemaliah.
Nah, wali-wali sing kaya ngeten iki riyen sing mlebet mriki mulo ora wedi apa-apa. Allah jenenge pangeran, ora apa-apa sesuk tetep menang pangerane. Menang Allah sesuk, pangeran mesti melok jenenge Allah. Syaikhun ustadzun jenenge kiai piye? Ora apa-apa, sesuk kiai kebo slamet ilang. Sing ana kiai haji sesuk. Musala kok dijenenge langgar, ora apa-apa to. Sesuk niku langgar ilang. Sing ana niku musala tapi tetep jenenge langgar. Akhire apa mawon kan bungkuse niki bungkus Jawa, isine is Islam. Ora wedi blas. Wong wali kok. Kaya ibu-ibu niku ora tau di wedi ibu-ibu niku. Angger riyo niku kabeh bungkuse kongwan. Isine rengginang kok. Ini pula para wali ini, ya Allah, ini wali ini nyambut gawe petuk wong Jawa gawe diblas ana sunah mate kaji haji ku jaran goyang tak goyang-goyang ngono ya nggih ngoten iki diislamno sisan bismillahirrahmanirrahim sunah mate kaji haji ku jaran goyang tak goyang la ilaha illallah muhammadur rasul lho dungoe diislamno mbiyen lho saiki kok wong Islam malah dikafirno dungoe diislamno. Nah iku lho mula hitor iki masyaallah alhamdulillah duwe acara kaya ngeten iki. Sebab napa ngeten iki penting. Penting ngeten pundi ben awak dhewe mboten kepaten obor. Terus sing duwe ngene. Ru kabeh akhire karena roh terus mboten pitapetiti. Nah kula niku tak critakno ngeten iki cek roh. Adek kadang terus melok ra ngerti blas. Contohnya misalnya kaya awak dhewe tumpengan. Tumpengan niku saniki lak dilokno niku barang musyrik ta. Wong ning Arab pancen ya ora ana tumpengan. Lho niku mbiyen waktu saya Jumadil Kubro teko teng mriki, niku ajeng dipangan kare wong Jawa. Soale wong Jawa niku duwe ilmu Bhairawa Tantra. Ilmu Bhairawa Tantra niku ilmu ngraga sukma. Nah, ilmu ngraga sukma niku sadurunge nglakone niku mlanang wedok muter udo kabeh. Ngedep arak, ngedep tumpeng ingkung menungso supaya sukmone niki tenang muter niku hubungan seks bebas sak blengere supaya wetenge tenang pakane tumpeng supaya pikirane tenang umbeni arak supaya mangkene sukmone lunga jak ngrogo sukma awake mboten ubah mangan daging menungso akhire wong Jawa duwe ilmu ngrogo sukma sukmone lunga jak nyolong jenenge ngepet sukmone lunga jak mateni wong jenenge san santet sukmane lu ngajak nyenengi wong wedok jenenge pelet. Saya Jumadil Kubro ngadepi sing kaya ngene niku ya kalang kabut. Mula ditekakno koncone sing saking Persia, naminipun Sayyid Samsudin Al-Bakir Al-Farsi, ila Jawa nyebute Syekh Subakir niku lho. Dhuper-uper mlayu akhire wong-wong ngoten niku kali Syekh Subakir sebagian mlayu ngetan Gunung Kawi Malang, mlayu ngetan Alas Purwo Banyu. Angi dipimpin Menak Sembuyu Bajul Sengoro diuber kali Sunan kali Mbah Maulana Isha akhirnya Menak Sembuyu nyerah anak sing wedok nami Dewi Sekar Dadu diparingke Mbah Isha pernikahan niku nglairaken Raden Ainul Yakin Sunan Giri. Lah terus sebagian Melayu teng Kediri nyembah patung Rotok Kerot diuber kali zaman Sunan Bonang akhirnya nyerah. Bareng nyerah ya wis mutermu tetep ra apa-apa ning aja udo. Arak ganti wedang biasa, tumpeng iku halal ora apa-apa, ingkung menungso diganti ingkung pitik mantra ngraga sukma mau diganti kalimat tauhid la ilaha illallah. Lah mula awak dhewe ketinggalan ada tumpengan musyrik ya mboten sing musyrik sing bairawane kok wau sing niki wis ditandani Sunan Bonang. Lah mula awak dhewe nek roh ngoten niku aja kaget. Nah, ono wong ngeyel ngelok-lok tumpeng ceritani, kok isine ngeyel tapuk lambene ngono ta. Mboten angel. Lah, akhire saking Kediri terus ora entuk nggon karena didangi para wali melayu teng India sakniki teng India sektene namine sekte Agori. Sekte Agori adalah pelarian Bhairawa saking tanah Jawa. Sakniki wong Agori niku teng India, niku dadi sekte sing paling medeni wong. Senengane mangan mayit sing arep diobong lho. Mayit kok bosok ngono, bosokane digawe gawe digawe turu lho.
Wow, linete mayit ajur itu diketuru bareng ono atus neng bekas pembakaran mayit. Niku namine sekte agori. Kulo wis penelitian dugi mriko. Mulo sampai nek pengen ngerti bukae sing duwe pulsa sekte agori neng India. Engko lak metu putih-putih hompong wong ngene. Cawetan tok ngoten. Ngatane mendulu niku mangan batang. Niku mbiyen asline mriki. Lah panggonan ngoten niku namine pun kesetra. Setra gondo mayit. Lah teng Pasuruan niku enten ahline sing nangani kaya ngoten niku. Niku namine Said Abdurrahman Kendil wa Hesi. Saking manu saking Habsyi mriku. Nambah saking Habsyi saking ireng ngene dadi dikira kaya Kendil wa Hesi wong Jawa yang Kendil wa Hesi. Sak derenge teng mriki melakukan penaklukan teng daerah ujung Bangkah mriku Gresik. Yung. Lho sampean petuk wong kaya ngoten niku ya bubar. Untung saiki karek santet pelet ngepet sing kelas ecek-ecek. Niku lho mulo Banyuwangi karena pusat bayi rawa, tekan saat niki Banyuwangi dikenal pusat santet pelet ngepet. Gini-gini ya ana ta. Dono kabeh wong jendruke wong kiai ku wali uru kabeh biyen. Ngene lho Kang, ngene lho. Sebab napa wong Jawa niku pancen mboten gampang biyen diislamno niku. Wis maju negara wis duwe. Critane swarga Banyumili ngono wong kene ya ora pati tertarik. Wong sawahe Banyumili tok. Critane swarga buah-buahan ngono wong kene wis biasa mangan buah. Ning sawah ciplukan ana akeh. Maka yang dilakukan adalah melakukan pekerjaan besar. Rojo kawulo wis ruwet wae Jawa rubiyen. Disadadekke siji ora iso. Wong-wong Jawa niku kasta-kasta. Antar kasta lungguh bareng ora oleh. Kasta paling dhuwur niku Brahmana. Niku kastane kiai cara kula ngene nek biyen ngono Brahmana iki ya. Kiyaine Brahmana. Ngisore ana kastane para raja naminipun kesatria. Ngisor kesatria enten pegawai negeri namine pun wisya. Ngisore enten sudra niku kasta pekerja. Ngisore enten kasta wong ngemis niku namine pun paria. Ngisore paria ana kastane pencopet, koruptor lah niku anu kucah. Ngisore niku enten kastane maling tapi nek konangan mlayu namine pun mleka. Ngisore enten kastane wong maling tapi nek konangan wani begal niku kastane candala. Loh. Niku lha dadekke siji piye ora iso raja kuwasa hambaran duwe hak tapi para wali biyen jago lha ngono iso dirubah kabeh dioplos lebokke kalimat hidup bersama tanpa kasta tapi saling mengerti saling memahami lebokke bentuk baru namanya musyarakah sing akhire dikenal dengan bahasa masyarakat. Nah begitu dadi musyarakah masyarakat saling mengerti ra ono raja ra ono hamba tapi kudu saling bertanggung jawab. Konsepe ngoten niku Kanjeng Nabi sing duwe. Kulukum ra'in wa kulukum mas'ulun an ra'iyati, mulo hidup bersama dalam musyarakah ra ono raja ra ono hamba, onone ra'iyah. Mulo saiki dadi rakyat iki Nabi sing ngulang pian. Lah bar ngono para ra'iyah niki nek ngumpul ya harus membicarakan sesuatu rembukan Quran ngatur wasyawirhum fil amri mulo ra'iyah ngumpul rembukan jenenge musyarah Quran.